Wis monggo. Saben bengi. Saben bengi yang ngelayap sinden. Mula duit. Ya mbok, buktine ngarep diundang kenduren langka. Nyawa sendek main suarane ya. Kaya anu ngringik lah kaya wong lagi janduk. Golek tambahan. Kelah, pamer. Tambahi kae nek ana ana siji gelem gawa. Lagi brewok. Brewok bagus sugih lho. Dijenggreng kok meneng wae. Dijenggreng aku sing nembang iki sing glasan. Wong kowe sing nembang, nembang kok kaya tiang listrik. Nembangnya polang. Jleng kowe. Nembang. Amun karo. Oke, anu jenengan mbok anu wis biasa kowe nek caping gunung mbok. Ketone kok ngemat banget. Ayo anu ajeng janur kuning. Resikone wong ayu mesti kaya iye. Nyanyi ya mesti dirusak. Anu wongnya pada sentimen. Pecel mami ki. Kayak gitu lu botol. Tono bangsan kembang wae jane ngger milih nembang suka nembang lho anu gedabigan ngos-ngosan ya wis ono jajal nembang ujaran darani ora bisa kembang wae cetan ngon kepriwe miki. Kau bayar lah. Kepriwe dia, dia bayar. Ulang jotos kau lu. Mau, mau ngerti melu balanin nyong. Wetan gunung. Nembang teman-teman banter men dirampung. Nah nonton ini nang pasar malam. Wes lah kebe melu bahan lu aku kumur orang nyekel gamelan bekor melu ribut. Paling-paling anu ngara tambahan lotah iki Bu Gotik dalam pendetakan payung kalian tenggok dan ini biasanya yang gini pasaran apakah ini mau nyukabuh? Pacitan iya, iya pacitan sarwi iya, geris rampung jujur bayaran pacitan. Sakilan caranya.
iki dalang larang lengop. Gamelan jadi rusak diintip barang kae. Mengko nang kana ngerti anger sidine dadi ya rusak kating gludeg. Jabang baji aja kaget. Aduh. Aku ngesuk ora melu lah. Nggih. Sing ngrusak kuwi sampean kae ngatono. Pisane lho gentak pilihan aku ngapa sih? Wong padahal sih kalem ke pribadi udah joget gedebikan kayak wong ayan itu dia jeleng musiknya kan musiknya bakal yang gemblong lho apa aja kayak kan anu pasti ngeduda kan udah tabu ya itu kayak kia lho saya kia panas burung rampung bis ngono panas semakean Roro ombak tsunami. Piye? Carane dadi apa kowe? Dadi raden gempa. Nyong raden gempa. Madang yalimbean. Duru yalimbean. Tik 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 tik. Kowe gelem dadi bojone kakiku tik. Watak tumpak na prau. Maukah dikau? Mau apa jane? Kowe renang banyak kayak gue, ya kepen joget. Jadi joget. Parah ya. Dang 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 dang. Kayak bayar perintah. Enggak kan dang. Ya mas. Ketene wis sangar. Wis Mbak terus nalang. Nadian. Apa kowe? Omong-omongan ngono. Ino maneh. Wis, wis. Nadian wadon. Men lah men cepet rampung. Sarta. Barang dipotong ngomong harus dipotong jadi ngak. Sing penting dipotong ora apa-apa kreditane gelis tipis. Iki sinau banget lho. Ala ngomong apa ndak iya nyong bae iya. Inumane banyu be inumane banyu pas gong sing digongne inum tukang gonge ditekamplenge in inumane banyu gong ino mana kok bayar sing ayu karo nangis ya karo nangis mesti digongna nah, teman kaya bayaran sepira ino mana banyu wong timan ya telaten anu mengendang ebek ngendangi wayang ino kok bayar ino mana banyu inom aku ngandang ae budek sih salah inom mane tik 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 inom oh eh weken Bu Wiwin jajal oh Mbak Wiwin go dikomong lagi ya. Inom mane iki Mbak inom mane tapi kudu ngene lho wes ora kudu brangkang maring tukang kendang kendang kok ana ora di anu metri mandek masa ngeres bojone ora jajan inumane banyu nah ngandel apa ayo ngandel sengit aku lara-lara aku lho apa nane nyong bojone melu
Panane ngor bojoku melun. Ira tapal-tapal biar jeplang numpak pegang kuda semua. Hah? Iya. Lengger gapek sanding mane man orang muring pipi aja melu pengandangnya jengkel bae jambe dia merah mane sigar para selawe. Ya mas, among siji, among saji, sing dadi pilihan ngati ramah, among siji sing dadi pilihan ngati. Sadar gunung, sakulan banjar patoman. Nolo garing pitruk bawor Yeah.
grobolo kantoningal acampu samyama dani lerkatit wileti gondo montanyo mangundoniti benjang sangat cimicil latinya ngendali wos tuto suruhi loko kaya buta singa raki pati jonggo dendanya mang ngambak boyo padha lungguh neng padha ngidekno kaprayitan nggih nggih Kyai anuhan apa sih mah meneng war swasana ora ngepenaki aku mau wis kandha sak wengi aku mau be ora bisa turu ngrungokake swaraning keblek muni ngrungokno suaraning bajang kerak ngrungokake suaraning kinjeng tangis ngrungokake wilaok muni ngrungokake suaraning manuk tinggal anak aku ora kepenak ya muga-muga suaraning kewan-kewan iku mau lebur dining gombala geniku upamono sampe kalaning urip jerming kanggo panggudaning urip wekasan rahayu uripku lan kowe kabeh ana gondo arum ora pangling iki gandaning kembang budak padatane garing pedro bawor anakku lanang medina ora bakal panling ora bakal supir malang miring kaya jangkungmu bengkenges kaya dontro bedari durga ingin napak ning jiri kantoro garing Petro Bawon pada semisih yen aku ora gawe-gawe ora enggal rampung ora enggal tuntas ora enggal paripurna mengko yes ana kabar Semar wis mati malah mengko ndadekake kemuktene bendoro-bendara kali aduh apa ora mah aja aduh mboten tepi ora tur nggih Thank you.
yeping netro ilngeng sukmo. Om sukmo lan rogo pepisan nganti rogo nggonmu tiba. Sukmane kontrang kantringan lirku mlayanging pondro kang katiuping samirana mandra winangcana jati walela. Ki Badranaya ya Ki Lurah Semar ya Ki San yang Ismaya. Mengging Tarya San yang Ismaya menika dewe ingkang ejoan tah muni ngarsa padha. Kunjung ke taman. Cis jalur ndoro. Mboten tumama. Ki Badranaya ngertos mring sak duri winarak. Embo-embo sirna Ki Badranaya. Raga silih rupa Datuk Yaksa sak gubuk ranggon gedene. Gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik saking bias baliwur lo marisang gandrung dua risu mitro tanoyo paranrah kabeh siniwono nang soyo maring sun. Om Tete Kala Ludra Raja Dewaku ngerti kang nyidra mring uripku Bathari Durga mumbul ing kayangan methi atur palapuran Bathara Guru kang bakal nampani methi diaturaken yen Semar wis mati. Iki dalaning mukti bendoro beneran. Aku tak mlebu aning Tlaga Pancawarna. Thank you.
sing jumpa kumelut. Padatane kan anu biwe anggere aku Rika kang gareng ramane kedurungan pepetenging pikir ngedadian ingang ora di nyana-nyana darem sanggene mesti rawuh. Ya iyalah sanggene pira inyong ya padang dadakan pikirane bingungku keliwat-liwat. Ramane apa mati dipangan buta apa ramane dadi buta? Pinter kowe, Bawor. Kowe pinter. Bawor pinten. Mboten pinter si Bawore sinten. Bawore ndara wis ngringi mun mecake pintere tinimbang orane. Aja sok kemlungkung, Kang. Wong kemlungkung iki nuju-nuju sok diarani tom suwung bunyinya nyaring. Jadi matur karo ndoro sing ini apa takon apa nikah aku inyong bela ya cocok apa ora karo keteging atiku ya ngono. Ayo takon nikah ramane anu kenging napa waune wonten ambu kembang budak ramane ngendika piye biasane anggere nama ambu kembang budak niku Betari Durga niku lengawangi niku. Oh lanjur maune sadurunge ana gondo sekar kuda ramane sabeng dikaya niki sabeng ora tayeng buru ngrungokaken bajang kerak mungel niku. Bajang kerak ki apa kula mawon mboten ngerti Petro. Ujare ramane niku bajang kerak niku sing monine mrene dalu krek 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 wis sing diarani bajang kerak niku manuk apa walang apa jangkrik anger sing mboten ngerti niku tirase anu nika walang walang gerok ning ujare ramane sanes bedane wonten angger walang gerok mungel iku mboten mrinding ning angger bajang krek gethoke mrinding sebabe dong kok sing genah dong nggih ujar ramane bajang krek niku ngedadianing wonten tiyang ingkang kalas apa tru kalas kalas ka apa tru meteng kalih wulan apa tigang wulan rogol sing ngrogolake niku mboten ngerti dawah wonten ing siti lajeng kesurupan sukma gentayangan nyurupi terus ujare ramane banjur lha ngene iku dadi bajang krek niku nindalu menawa mungel
sing mireng niku merinding ditoke. Niku jare Rahman niku pancen bener. Oh ngono to. Lho mau kowe kondo apa? Ana wilaok. Wilaok atuh nadong ujare Rahman. Nah, menawi wilaok ujare kyaine. Wilaok niku manuk perkutut kesurupan nyawa gentayangan. Mabur dalu mlumah mabure. Lemumah mlumah mabure. Onine piye truk? Niku. Oh ngono truk. Apa maneh keblek wau kyai ning ndika. Lah yen keblek ya apa truk? Lawa kampret niku kesurupan nyawa gentayangan mabure nampeki lemah plek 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 plek. Oh, karena ya tuh enggak. Aku dewi melu merinding kok. Layan malu tinggal anaknya apa? Lagi saya memawon peksi. Niko sir kedasir. Prit putih kesurupan nyawa gentayangan. Awalnya titit. Kalau yura titit lo kantong lah. Aja, oni ne manu kue mau. Yutro, kamar mancung cina pesak mana yutro? Kue orang tidak kata ini. Kae buta kae sengaja ramamu supaya diarani mati. Ning ora mati. Lah kok supaya diwastani pejah? Iku ana batute mengko, kowe bisa ngerti mengko? Oh nggih. Dadi buta. Buta nika legareng. Ora apa-apa digawa, ora-orane duntel ki ora. Oh jarku lambok mati nem. Lajeng pripun bawor pitok kemelu aku ngetutno layanganku tak tinggal mengin kene lho. Napa ki wong? Anu gula ngetutno layanganku. Ndara wis angin aku tak mabur. Gula ngetutake layangan iya. Mungkin angger mabur ngliwati kali gede, gule mabur wonten nginggil brug kaya niku. Lho sebabe langer mabure mboten ngungkuli brug. Layangannya nang kali napa kula iki grapat ketilem. Etungane niki tiyang pinter. Ayo. Aja nganti kesilem ya. Nang surem sorotan padang bejo kemayangan anakku nilosani gaduh kaca mati ning sak jroning tlaga Pancawarna Semar kunjunge tunjem isine Jalundara Semar mati. Semar mati. Aku tak munggah ning kayangan Suroyo. Matur Gatotkaca mati, Semar wis mati. Tak suwun Kendhaga Inten bisa tak parani. Petruk bawor urupi mbir-mbir gegeri gunung ndara akan jian wiso geni yang napak diri gantora senututi beripun betari durga mboten jirih mboten ajri kegendung ning jurang lampereng
senajan tori bandil maringkut ringkut lumaku nusup mindolam aking sawono nergel gelagah pengalang-alangan kak sedetik sak pengawai duri kandik bodoh sak ngiko awit midangat swantening tepetoking sawono meratondo singancik bangun enjang meh raino sume bangiwang aruno kadinet ranganggoropo sabdaningku kilo ring kanigoros keter kini dungane ingkung liru sing wini panco sakit ketampi mbika koris kondwel rumut jawoto kang lagi anjagi wontening korening kahyangan suroloyo tarik gembala ring carios nunggil bebalungannya lampahan gambarakan ngamutan kahyangan suroloyo surwani loy mati sang hibang di lokon kami yang selenggah wontening tak madani dari marcukun demanik mambak mambak dewa tridosa watak noingan ning angesti timbalin pun sang permasti gamelan lokanonto mungel kutuk manggung suarane
Wigna Mas Tunama Sidem. Penyarikan kula nuwun dhawuh timbalan ramapa kula pepundhen kula. Bithara Brahma, kula nuwun dhawuh timbalan ramapa kula pepundhen kula. Padha mrayogakake anggone jeneng kita marsoan aning sak majaning bali marjukundha maning. Kalau nengge, ngetakin dawuh sampun boten kirang sekitar tunggal penopo ramapu kulon pepundhen kula. Nengge, sampun boten kirang sekitar tunggal penopo pisanipun putra Paduka wonten Abiyantara. Penyarikan kula nuwun dawuh timbalan ramapu kulon. Ingkang sedha munggeng wuri kae sapa? Menika pisanipun Kanjeng Ibu Betari Durga. Oh, Betari Durga. Nuwun nggih. Betari Durga senajan to sekawit midodari nanging wis urip ning Arcapada. Munggah ing kahyangan iki sing sakbenere kudu salin saloga. Nuwun nggih. Bebendu menapa ingkang dadipun paringaken? Alon-alon den ariri wong kersana ora bakal sandi. Kulo nggih ngetoaken dawuh Rama kula. Nuwun nggih ngetoaken dawuh Rama kula pamundhen kula. Wiwit tobah
kang sambeyo nyambut karti. Sambeyo netepi kewajiban Om Aum Awigna Mastu Nama Sidem Penyarikan kula nuwun dhawuh timbalan kula ngapunten kula Brahma kula nuwun dhawuh timbalan Rama kula ngapunten kula margane ana titah ngarcapada senajan to sewau widodari nang wis urip ning ngarcapada yaiku ing pasetran Gandamayit iku yektene kalamun munggahing kahyangan Suralaya iki kudu ninggal raga jati ingkang sowan mrene ming sukma jati nuwun inggih dhawuh menapa ingkang kados jejiban pun putra paduka kula Bathara Brahma parandene jembar penggaling sun anggone bakal paring pidana marang Bathari Durga ingkang munggah kayangan ora kanthi salin saloga amarga iku sewau nalikane anggone kasih kang kawuri Bathari Durga ki sowan mrene ingkang disuwun margane ana tembung anak molah wong tua kepradak nilosani gayuh kendhaga inten ingsun paring seserepan kendhaga inten bisa tinampi dening nilosani nanging Semar kudu mati Gatukaca kudu mati lho kok Bathari Durga wis munggah sawane ngabiyantara penyarikan kula nuwun dhawuh timbalan apa kula marata ibumu Bathari Durga supaya marak mangarsa piswane saning sun jening kenyut maniseling ira gusti roning kamal mira ingsun asmira tuking uni tuking Bathari Durga kula nuwun dhawuh timbalan pukulan pepunden kula
kita biswane jeneng kita apa bisa ngleksanani apa daweh ulun kang pinundi dening jeneng kita awit akhirnya jeneng kita inguni anak molah wong tua keperada nuwun inggih daya-daya murid yuka pula punilah serani saged nampi peparing pukulun nggih menika kendhaga inten ingga menika syarat kekalih setunggal garkoco kedah pecah engko kapinggali semar kedah pecah garkoco sampun pecah semar ugi sampun sirna pukulun mergut manjing samudra tulya dreng wiraganya lega sumamputing wan